sitting here. Can play that to you say. Dan fanfa musika dan bikin dolo yang di sini. Sebetulnya yang saya fanta, saya menir Yakim of all, Om Yakim of all, Kang Yakim, itu kan. And it's me for us, and I can pass the channel of the dark thing so, of the industry. Yang tengah sedulur kuiki. Kirang tahun, itu last tahun, aku berini. Neng yo ora bisa ketemu sedulur kabeh. Aku takon Emily kon ngrumpoke sedulur kabeh dan bisa ketemu bareng. Sopo ngerti kapan aku paling muda aku anak. Kang. Wetang over yakin ya iki wong iki. Iki wong iki nang kene. Iya. Nak Kang Pono ngerti liyane Supomo ngerti Bambang ya. Heeh. Iki kudu. Iya. Tris. Piye Kang? Ah. Sepisan iki aku pedal ya. Iya. Pisan iki ya. Iya. Iya bunga. Lah wingi anu ngomong mete nang pasaranmu lho aku ora tau yo. Aku nyanggori, tak kayak iwak sapi, kayak ceket. Gue kan yakin saya mangan toh. Aku mau yakin, aku jadi mangan. Spesial kanggo aku ini. Kau mau ada apa? Iya, ya kue, ya kafe. Gue mangan saya ngoke loh, mental lemu. Lemu? Mental lemu, nak balik. Marah ibu di. Gue udah makan secara gore. Aduh, enak lo. Apa lain jero? Iwak sapi, ceker. Tempe ini gak enak, merin lali. Meski enak itu. Seker. Pinjangan, pas gue apa ini? Bohnya alat. Aduh. Gara-gara Sejak dia ada aku tinggal suami. Iya. Iya, aku gawe video kanggo Mataera. Oh iya. Video di Mataera. Sikil-sikil loro iki. Iya. Mari kita bareng sami ngumpul suara manggon nang omah iki. Nek tetep iki. Kan bayare. Iya. Ya aku tiba iki nek kalau ngomong
Ngecai apa sih, Pak? Baik, ngecai gimbal. Kalau pendam. Kamot. Kok kayak ai iki le muter piye iki? Le muter piye iki? Oh, go kacu. Longi dong kalain nyok nak long. Iki sok sudah sing arep kata puter ning Jawa. Kalau kono perwara ning kene iki selamatan. Selamatan. Belum. Iki selamatan apa, Pak? Kowe wong matek. Wong matek. Ya matek, matek. Ya ya. Muli jenengan iki iki jenengan. Dene iki kok jaman iki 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 kami iwai pangan gini sing wena pangan gini laras di longa raison mutung kan iya pada pinter ya tim tenteni pejuang negara anak ini aku mbiya nyongon aja gile jam 10 pagi dulu mulai gini oke lho. Oh, angel iki angel yang buntel iki. Wah, ana ya. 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 Good job.